insyaallah tiyang ahli toreko niku ora usah wedi apa-apa, mun dijamin man syaghalahu zikri au qiraatu kalami an mas'alati a'taituhu afdolama uktisailin. Sapa sing ribut zikir, jenengan-jenengan niku angger temenanan ya ribut zikir utawa ribut baca Quran, kedarung ora njaluk apa-apa ring aku ingsun Allah, ora usah kuwatir bakale wong di era kober njaluk tak kei sing luwih indah tinimbang sing tak kena wong-wong sing do njaluk tapi wedak zikir ora maca Quran. Niki jaminan ahli zikir niku. Terus pokokipun angger zikir temenanan, mriku sing dorak zikir ndonga tok dipun paringi roda 2. Jenengan diparingi roda 3. Kacek siji lho niku nggih. Roda 2 niku rak Honda. Roda 3 napa? Mboten nggih Honda tambahi serep siji ngoten. Dadi nek ngembes niku ora usah nempelno. Nek ngriku diparingi 3, jenengan sekawan. Ngoten salajengipun. Nek jaminan kok, niku jaminan. Lek temenanan le do zikir. Lah mbok gawe nu wajib agar mbok gawe. Ngendikane maksud sak titahe. Bagi mbok gawe niku mboten saged nimbulake nglabeti rezeki niku mboten saged. Niki akidah ahli sunnah. An-nafi'u ad-darru asy-syafi wal mu'afi wal mu'assir huwallah. Sing paring manfaat, paring bahaya, paling waras, paring wilujeng, paring labet iku namung Allah. Mugae boten saged nyugihno, boten saged. Saestu niku. Aja dikira nek sawaya ombo ditembru, boten gitu. Tiyang wonten sing sawahe 20 hektar dak kaji-kaji malah ngoten niku. Ring cangkula niku sak kotak niku lunga kaji sekalian. Lho niku Gusti Allah sing paring. Enggak gerbogahe santai ngoten. Kula niku ningkake wonten daerah Kaliwungu Kudus mriku. Murid kula dadi nganten. Lah kula laroi. Dadi nganten nang kowe kula ngoten. Niku sing sekitaring munggal ngeten. Barokah Lombok iki. Aku lho ngeten iki. Nek barokah Lombok kowe le padhae entuk barokah wong kowe petani Lombok. Mboten. Kula niki tani Lombok bareng-bareng panene ambyar kabeh. Rak karu-karuan dak ana wong mati. Dak ana wong mantu, dak ana wong nyunatno, dak ana wong digawe. Lombok iku gak payu bobar, kedarung rugi kabeh, jatuh kabeh sak desa. Lagi ambek iki tandur dhewean kari pisan. Delalah metune sae wong sak desa niku nggo digawe ana sing mati ya pirang-pirang, wong nyunatno pirang-pirang mumbul. Lha niku sinten sing paring? Nggih sing ngecat Lombok niku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula riyen niku nggih sekolah SD. Ya maksud Marzuki nggih. Tapi boten tamat, namun kelas 3,5 kula niku nggih. Zaman kula niku wong guru ku angel, SD nggih angel. Sekolahku ngolah ngalih esuk awan sore ngolah ngalih peglati ra kula niku. Ngaco jiniah kula. Kula lah wis aku wis iso maca Latin. B-A, B-I, B-Babi, Oto, R-Uru, Turu, Babi, Turu, lho wis iso. Wes aku metu lah SD ini 3,5 kelas awal niku setengah tahun kelas 4. Kula di SD niku diwari nyanyian kali guru kula. Iki kula tembangake mboten kados masyhur dak gelem nembangno. Dadi janji ana Sinom Parijata ra ditembangno niki kula tembangake niki. Niki cobi mangke ora usah dalil-dalil gampang niki. Kupu putih ing ngapure ngiwahake ngawur
ngidul ngitan bali ngulon sapa bisa ngincopake kupu niku anggere dicedhaki mlayu mabur cedhaki mabur moyak mlayu kesel pegel atine kedareng linggih nok ngisor uwit ngantuk malah kupune mincrokno irung malah niki kepiye malah nok tak ajak-ajak malah moro ngene malah moro niku donya nggih ngoten niku donya ngoten niku ya sanget santai kerja ngoten niku paham ra ngoten niku nggih saged dipahami betul saestu kok niku nyanyiane wong Jawa tapi kok sekeco kupu putih ngabure ngiwake ngalor ngidul ngitan bali ngulon sapa bisa ngincopake ku ibarate donya nek wis wangel dilurus masyaallah anggur wong dodol es degan laris ki ambeke kulaan rong bal napa rong sing dawa niku apa es nek sing dawa niku jenenge apa sing juta dereng diketok-ketok niku balok ta nomor rong balok udan keciber telung dina bangkrut ora ana sing tuku angger wong dodol bakso lari serak karon melu-melu dodol bakso sak desa ku sariawanen kabeh wong dikeki kok emoh sampe dak tuku bakso yo halah wong kaya mono apa karyawan dulu karyawan saking bingunge usaha bengkel tukang tambal ban gak ana wong sing gembes kok siji boleh-boleh cacilik teko nyilih pompa itu kang nyilih pompane Masya Allah turu-turu diguganan mbak anggere dinggo kono sinan lho ceklakno ora Kang ora malah kok nyeklakno ora iso ngene kok Kang ora mbok ceklakno diceklakno kok kesel gak atos-atos dibabut pantile remblonyok nang ngene yo nganti saesuk yo pikun wis bakal atos lho piye Kang yo diganti ra kowe ndek Kang bengkel anyaran yo duwe ra nang wong aku ki duwe iku lho pantil sak gebung njaluk sitang siji Kang sitok njaluk sitok ditku entek rek Masya Allah niku nek nasib lagi angel nggih ngoten niku donya iku angel diluruhi tapi make nek kita niku saged zikire do ditemenani nek sing ahli Quran Qur'ane ditemenani a'taituhu afdhala ma utisaili niku janjine Allah mosok Allah ngapusi sih wong becak kuwatir nek kedisikan kancane nganti dak salat subuh metu isu-isukan kancane dilencak-lancani aku tak bisa yo Le monggo sik yo Le to gawe sing luru becak manuk kene kan becak dek oleh mburi malah kono sing ngeto dirikatno kuwatir nek kedisikan kancane to kono sing tok yo sing mburi niki wong rezeki niku luru wong kok ngoten niku Masya Allah, Masya Allah. Mila Kanjeng Nabi nanti didhawuhi didemek pundake sebelah kiri niki atis ngoten. Susune kiri sebelah atis. Niku masuke ilmu ngoten. Terus didhawuhi ngeten. La tamutanna nafsun hatta yuwaffa rizqaha wa in abta'a fa'ajmilu fit talabi ngerti ya Muhammad manusa ku dak bakal mati ngoten niku nek durung rezekine lunas atau sing takene sak miliar sing takene namung gedang loro ya gedang loro takene kok gedang loro sing takene 1 juta ya 1 juta mboten badhe mati sampean niku nek rezekine dereng lunas senajan tekone iku dhewe-dhewe tekone iku lamban ana tiyang sing tekone niku lamban ana sing tekone cepet tapi pokoknya lunas ngoten wonten sing ngeten wud bareng wis nulas to gawe umure ijeh pirang-pirang tengok-tengok longo-longo ora ana rezeki sing teko
Ana sing lamben seperti pegawai negeri. Ketiga rendeng nggih nyorek ngoten dak sak mikir pokoke nggih. Niki konveksi wah angele por konveksi kliwon iku gebes-gebes sak pikir pegawai negeri nggih. Pokoke ketiga rendeng nyorek ana sing model ngoten. Ana sing modele niki seret bareng wis sampe mati wudu pokok lunas ngoten. Kaya kula insyaallah termasuk sing niki kula. Ah sampean sing putih monggo mawon nggih. Kula sing mburi pisan niki kula niki yatim cilik mula. Kula kelahiran 39 dikali Masun ya rada sepuh kula mbok meneh. Kelahiran pinten Yai? Sampeyan. Nggih. Tiga sekawan. Umure napa kelahirane? Umure nembe 50 sekawan. Wah nek ngoten tak tebih kali kula. Kula pun 71 39 lahir kula nggih. Lajeng kawan dosa kalih Jepang pertengahan niku bapak kula sedo. Kula nembe 3 tahun umur kula nalika 42 nembe 3 tahun. Terus kula niku cilik mula rezekine wah ngele tak karuan. Tapi mesti lunas. Jadi digakake bareng tuwa-tuwa niki gembrojok kula niki. Insyaallah alhamdulillah. Ya enten sing model ngono lah sampean sing putih monggo. Sampeyan sing model lamban seperti pegawai negeri napa satu wut besok ngaplo. Apa sing kaya kula asale genes poso dhisik bodone keri monggo sing penting pasti lunas niki janjine Allah hatta yuwaffa rizqa jelas nek rezeki iki darun nerusake ya masuk nek kula niki bab rezeki supaya lek nggarap toreko tenanan ngoten kula niku ate pengaosan wonten Karang Randu ya Marzuki nggih daerah ya Marzuki niku mantuk saking Karang Randu niku wonten tiyang melu, tunggu ji, monggo, mandap punji, mandap niku pecangaan. Kula bengkel tukang tambal ban. Kula sakniki anggere wonten pengaosan mesti dateng. Ande niku mboten ate kula. Wong kula wong melarat kok ngaji kula apa mboten. Kula niku kula nggih ngambil ban kan untuk pirang-pirang melarat kek ngaji. Ngaji kok sithik asale ngoten sareng ngoten tangga kula niku gawe ngundang pengajian jenenge tangga kula kan dateng kula wis tak remer-meno iki tanggo nambal ban ya sepeda 5 kira-kira iki petang jam kula kuat-kuatake dadak kula saya pengajian jam 12 ditunggoni sepeda 5 kan gage tak dintenteni kok ring ditakang kowe ngrungokno ngaji. Wis ra kono tembelno kono. Moh kan nek ring kowe lak mantep. Donya niku loro wong ngoten niku lho. Nganti ditinggal ngaji ku ora ketinggalan. Niki fakta niki. Wonten Karang Randu iki. Wonten. Ya mugi daerah Marzuki niku. Niku saestu kok kuatah cerita